bersama Imam Gigi Audio Water Thank you. Wasai Balakrama Campur Sari Water Thank you bersama Imam Gigi Audio. Tadi diko tresno nanging keloro-loro iki saya ora kuat tukang mas sapa kudune aduh sayang aku cinta padamu ora ngira yen wis kaset kaku jebul kowe wis ana sing aku bingung kok ini dadine Balakrama Campur Sari Batur Tegyo Imam Gigi Audio. Demi cinta pengen aku duweni sewu cara bakal tak lakoni sawise sing tak upami yen mangkono yo barang detungo anyayun marang dewa tresno Balakrama Campur Sari Balakrama Besek bersama Gigi Audio Motor Review. Tadi diko aduh sayang aku cinta padamu orang ngira yen wis kaset kaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ini dadine bersama Balakrama Campur Sari Batur Thank you Rapole demi cinta pengen aku weni sewu cara bakal tak lakoni tak ugami tak ugami